Incoming message. Scanning. Receiving upgrade information for database. Message received. Mau esora di pontoti, markopo cukup males kami. Aku es sarapan roti, nanging kok ora mareki, ngelengku setengah mati. Enak eta tuku mangan, imbang rasa kepet-petan. Ning warung rapati larang isen duwe-duwe turan wong saiki yo wis sawang lotong tahu nasi rames mangan soto sambele pedes mumbene kudu sing anyes kadang kawe ora males kemringet nganti teles. Kau putih tak keiwan, murah rekane wadai kebang. Ina rasane orang jamak, yang es warak bisa ngerasa ke pena. Ayo, ayo kenyiki. Tahu nasi rame.